Kok angel dadi antol iki. Ning Gus Bang. Pas no sawang Gus Bang. Allah, pintar subhanallah. Ya, pasang deh. Pak jenengan tahlil nggih. Dumateng sedaya pirawuh, monggo kita wiwiti granten wektalipun sampun sawetawis dalu gelot niati kanthi ikhlasipun penggalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad qala fi kitabihil karim la in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin abdolitain ilal imani wa tauhid wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu min salihil abid fala khawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Sadatal kurama masaikonal a'izza, sagunging para alim, para ulama, para masayih, para kiai, sesepuh pinisepuh ingkang satu hadhat kinurmatan, ugi ingkang dahat kinabekten, keluarga saking Gus Arif Al-Bajuri, ugi para pinalenggah kakung Sumawana Putri ingkang satu dahat kinurmatan, ugi ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Awaleng atur panjenengan kula dherekaken manungku pujo hastawa pujo hastuti kanthi ngaturaken hamdan wa syukron biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat, nikmat, taufik, hidayah saha inayahipun sehingga wonten ing sat menika kula saha panjenengan sami taksih dipun takdiraken saged kempal manunggal dados setunggal hanya wiji kanthi niat silaturahmi kanthi winantu ing suka basuki rahayu wilujeng kalis ing sambikala kadri pangajat anggen kita sami makempal estu meto kemanfaatan kemaslahatan manfaat maslahah fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salajengipun sholawat salam mugi tansah katuraken dumateng awalul wa akhirul anbiya wal mursalin ingkang sampun paring tarbiyah min tulumati sirki ila nuril iman wal islam, ugi panjenenganipun ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun min hadilailah ila yaumil qiyamah biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alladzi turja syafaatuhu min yaumi hada ila yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng para pinalenggah kakung Sumawana Putri ingkang satu dhatkin nurmatan minangkani talangipun atur sinambunging basa saking tim ikhlas keluarga Gus Arif Al-Bajuri kepareng ngaturaken urut ronjaning titi laksana adicara pengaosan wonten ing dalu menika. Adicara ingkang sepisan tinarbuka kanthi wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Adi acara ingkang angka kalih inggih menika wawasan doa ruhaniyah utawi wawasan at-tahlil.
Adicara ingkang angka 3 inggih menika pengaosan ingkang badhe katuraken dening panjenenganipun Gus Arif Al-Bajuri lan adicara wonten ing wekdal menika dipun pungkasi kanthi waosan doa. Pramila monggo adicara wonten ing sat menika kita wiwiti, kita niati kanthi ikhlasipun penggalih kanthi pangajap saged lumampah kanthi rancak ngantos parimurna ugi pikantuk ridhaning Allah Subhanahu wa taala. Liridhoillah wa bi syafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ngalama nawas salafus sholih ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dungkap adicara ingkang angka kalih inggih menika waosan doa rohaniyah utawi waosan at-tahlil ingkang manfaat barokah saha hikmahipun kaitihaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra tuwin para sahabatipun sedaya utaminipun Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib kaitihaken dumateng jamil anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wal ulama'il amilin wal kamilin kaidakan dumateng ustadina wa ustadihim wa masaikina wa masaikihim boten katalumpen kaidakan dumateng cikal bakal tanah Jawi, cikal bakal dusun Tapan Bakung nggih menika panjenenganipun Syekh Dugel Sentono kaidakan dumateng cikal bakal banjar kapsan mriki man hadara fi hadal majelis alladziina sabaquna bil iman ugi kaidakan dumateng sedaya leluripun jamaah pengaosan wonten ing dalu menika leluhur saking tiyang jaler istri sepuh anem ageng alit ingkang tebih ingkang celah ingkang krimatan ugi ingkang boten krimatan kanthi barokahipun waosan doa rohaniyah mugi-mugi sedaya leluripun keluarga Gus Arif Al-Bajuri ugi sedaya lelur kula sapanjenengan sami kalian Allah Subhanahu wa taala tansah dipun paringi magfirah dipun ngapunten sedaya kalepatan lan dosanipun dipun trima sedaya ngamal kesaenanipun dipun padangaken kuburipun dipun jembaraken kuburipun dipun paringi nikmat kubur ngantos nikmat akhirah sak sampunipun yaumul hisab tansah dipun lebetaken swargane Allah nggih menika jannatul naim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Innallaha ala kulli syai'in qadir kanthi sawabarokahipun waosan doa rohaniyah sedaya keluarganipun para pinalenggah ingkang rawuh wonten adicara pengaosan menika kalian Allah Subhanahu wa taala tansah dipun tajahaken keluarga ingkang pinaringan rezeki ingkang halal ingkang kathah ingkang barokah dipun paringi keluarga ingkang guyub rukun ayem tentrem jem permanem toto titi kerto raharjo sakinah mawaddah warahmah ma'asalamah lan dipun pungkasi kanthi husnul khotimah bi barakatil Fatihah. Monggo kita niati kanthi ikhlasipun penggalih. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ashhadu an la ilaha illallah wa
Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbana anta maksudana wa ridhaka matlubana. Ila hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa aswaji wa alati wa duriyatihi wa liman dakhala fi baitihil kiram ya jama'in sawlillahi lahumul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila ruhi abai wa ummati wa iwani minal anbiya'i wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wal karubin wa syuhada'i wa sidiqin wa alikulin wa ashabi kulin wa ila ruqya bin adam wa min akhawa wa matana saila banaihma yaumidin. Summa ila ruqya sadadina wa mawalina wa imatina Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa ila baqiyati sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'ina lahum isanin la yaumidin. Sawlillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila arwaqi sultanul awliya ghusi adamil qutubil alamina wa sayyidi Syamdul Qadir Jilani wa ila jami muallifil qutubi wa musannifiha wa sarikiha wa ila jami man azazana ila muntaha wa ila hadrati sahibul wafatajul arifin suryalaya wa ila hadrati Syekh Abdul Hanan Masum Kuwakian Kediri wa aswajihim wa ulatim wa duriyatihim wa man intasaba ilaihim ghafarallahu dunubahum wa nas'alullaha min barakati wa karomatihim fi dini wa dunya wal akhirah. Sawlillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Allazina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila arwaqi abaina wa ummatina wa aswajina wa auladana wa ajdadana wa jadadina wa iwanina wa akhwatina wa aqribaina wa aqwamina wa asharina wa talamidina wa ahbabina wa man akhabana wa man khaku alaina wa masayikhwana wa ulamaina wa jamil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Khususun cikal bakal tanah Jawi, cikal bakal dusun Tapan Bakung Syekh Dukel Sentono, cikal bakal Banjar Bekawisan mriki. Ghafarullah dunubahum sawlillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususun ila arwaqi sedaya luripun ingkang sami kempal manunggal wonten ing adicara pengaosan leluhur saking tiyang jaler istri sepuh anem ageng alit ingkang tebih ingkang jela ingkang krimatan ugi ingkang boten krimatan. Ghafarullahu
nasibahum wa taqabbal a'malahum wa akrim manzilahum wa wasiqhum rawadina jannata maswahum saulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza kasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum yukhiduna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu khibduhuma wa huwal aliyyul azim. Khususan ila arwahi man dzukira asma'uhum fi hadhil waraqah minas saghairi wal kabairi inna abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatul haq ala nahya alaiha namutu alaiha wa amsubiha insyaallah ta'ala minal aminin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah Muhammadun Habibullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadun Habibullah. La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Rabbana taqabbal qira'atana bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan aimin hamdan yafina ma wa yaqbi majida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimati min sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tu'minuna biha min jami'il ahwali wal afat wa taqilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al wa awsil wa taqabbal sawaba ma qara'nahu minal fatihati wa suratil ikhlas wal muawwidatin wa ayatil kursi ila akhiriha tahlil hadiyat wasilatan wa rahmatan najilatan maghfiratan samilatan ila hadrati habibina wa syafiina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam summa ila raqi jami ihwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal auliya'i wa syuhada'i wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal musannifin al mukhlisin wa jamil mujahidina fi sabilillahi rabbil alamin khususan sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani wa ila hadrati Syekh Subakir Panumbal Tanah Jawi wa ila hadrati Syekh Dugel Sentono summa ila arwaqi jami ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususun ila arwahi mangdukira asma'um fi hadihil waraqah. Allah maghfir lahum warhamhum wa mafihim wa'fu anhum. Allah la tahrimna ajrahum wa la tabtina ba'dam waghfir lana wa lahum. Allah majal kuburuhum rawdatan miryatil jinan wa la tajal kuburum khubratan min khufarinirun. Allah anjili rahmata wa maghfirata wa syafa'ata ala sairi ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususun ila arwahi mangdukira asma'um fi hadihil waraqah. Irfa' lahum darajat wa ta'ib lahumul hasanat wa kafir anhum sayyi'at wa adkhilhumul jannata mal abai wal ummahat. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la tajal fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad nurullah datullah sirullah kalamullah sifatullah rahmatullah langgeng tangkenane pisah. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Adicara ingkang salajengipun inggih menika wedhar Sabtu utawi ngasah jiwa ingkang kasarira dening panjenenganipun Al Mukarram Gus Barduri dumateng panjenenganipun kanthi kinurmatan sasana pangandikan kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nujumir rasyad. Amma ba'du. Dumateng para bapak alim, ulama, kurama wal fudula, dumateng sesepuh tina sepuh dusun Tapan Bakung ingkang sanggup sido ingkang tersinto ingkang tansah dipun mulyakan Gusti Allah Subhanahu wa taala ugi kawula mulyakan dumateng sahabil bait sahabil hajjah menika Bapak Tawil Semargo dan sedaya mas-mas kula adik-adik kula sedaya sami rawuh ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin sallallahu alaihi wa alihi lan dumateng para bapak lingkungan mriki nggih menika Mbah Pur, Bapak Marlan, Pak Roji dan sedaya rencang ngaji nggih menika Gujo Sukorejo, Bapak Ihsan nggih menika Pak Din nggih menika Pak Hamad Tito suwun rahipun nggih menika Mas Arif Al-Bajuri Arsyad Channel yang selalu istiqomah dampingi dhewe mugi beliau tansah rahmati Gusti Allah Subhanahu wa taala bisiri Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Pak Luki cah pira kancane? Cah pira lu kancane lu? 10. Heeh. 6. Ini sitok-sitok mau penting sih penting istiqomah gitu. Alhamdulillah sallallahu alaihi. Oh ditereng anu iki. Enten ya. 6 ya sih. Iki reality alhamdulillah saged ngrawuhi calon pejuang dhewe ya Allah. Alhamdulillah sallallahu alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu lan ugi para ibu-ibu ingkang sami hadir setiap malam minggu istiqomah. Mbak Marum, ya Allah Mbak Sus, garwane Mbak Suhar, Isdalah Mbak Wiji, Mbak Nusdoyo. Mugi sembah nuwun jenengan percados kalih kula. Kula nggih nampa abon iki, kula dipercaya kalih bapak ibu kula ngaos mriki adalah adik-adik kula sedaya. Lan kula dipercaya kalih Pak Hamad Tito, kalih Arsyad Channel, para ibu-ibu iki kula saged nampi amah menika kanthi ridhone Gusti Allah kanthi innamal a'malu binniyat. Lan dumateng ngaruhi cikal bakal dhewe nggih menika Tapan Bakung Syekh Duksina, Syekh Gandang, Syekh Dugul Sentono. Dadi sing cikal bakal 3. Dadi adik kedah ngeling-eling sejarah cikal bakal Tapan Bakung la bahasa Indonesia mang fataha hadil qaryah Tapan Bakung. Man utawi sapane wong iku fatah yang buka hadil qaryah Tapan Bakung Citapan Syekh Duksina, Bakung Kidul Syekh Gandang, sing mriki Syekh Dugul Sentono, sing daerah Bakung Syekh Dugul Sentono. Mugi adewe diridhoni Allah, ya diridhoni cikal bakal saged ngaos istiqomah didampingi Bakung Bu. Jenengan
teng musala didampingi Mbah Kum. Kaya Mas Arif sekeluarga adalah kula didampingi Mbah Kum. Dan boten ketinggalan dumateng sing nate jariah teng musala menika nggih menika Pak Suyanto. Kula apal Bu pendiri Pak Suyanto, Mbah Mukair sekalian, Mbah Jembiran sekalian, Mbah Bumbi, Mbah Kamidun sekalian, Mbah Rukaya, Mbah Jemingah bertemu Mbah kula bojone 3. Terus kali nggih menika Mbah Painem, Mbah Kang Tijo, niku Pak Saring Glotung, Pak Jumari, terus Mbah Gisul, Mbah Panu sekalian, Pak Kandar sedaya, dalah sedaya ingkang boten kasebut asalipun mugi angsal rahmate Gusti Allah dipun jannatun nanging bi rahmatika ya arhamar rahim insyaallah taala. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Monggo kita ngasah jiwa sareng-sareng sina bareng-bareng kalih Mas Arif Al-Bajuri. Eling-eling adewe kan setiap minggu lho para bapak, para ibu terus ganti judul. Sing minggu nika ade sik kelingan enggak ulangane nika diamali mboten sing nika wonten kitab Wasiyatul Mustofa nika. Ade iki enggak apa ngulang sedikit. Wonten kitab Wasiyatul Mustofa ala ibni Abi Thalib bin karamallahu wajhah sing dawe ngucap kula yaumin ing dalem saben dina ngasrota 5 wa isrina lan 20 selawe apane marotan ambanani. Apa sing diucapne Mas Arif Al-Bajuri? Astaghfirullahal azim. Astaghfiru nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang Gusti Allah Al-Ghazim kang agung li marang sapa wali-wali daya marang wong tuane loro awake dhewe. Ade ora sah nyawang kaene kiai, kaene wong biasa, ade jenenge keramat ing mriko wong tuane dhewe loro li marang sapa wali-wali daya wong tuane loro dhewe. Wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat mukmin lanang mukmin wadon kabeh Allah ya sing urip wa minhum kabeh niku mang wal amat sing mati. Akhire adil iso ngono kata bahullah yang tulis karo bisa dicatet Bu. Kan kata den tulis utawa dicatet adik biar Gusti Allah min auliyahi saking kekasih Gusti Allah. Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lah kula Bu sampean percaya ngaos bareng-bareng malam minggu jenengan hadir, bapak kula hadir, sing nyano Arsidajano amal itu hadir. Kula badhe tangkel sakniki. Selama ini ada wis 2 bulan Bu, tiap minggu ganti judul. Dan jenengan niku diparingi paham napa mboten. Kula tak goleki niku Bu. Paham, mboten lak paham nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Salah hamad di ngamali. Praketan bar salat setunggal gak apa-apa. Astagfirullahaladzim li walidayya wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum al-amwat jalla ta'ala lahumul Fatihah. Kan pisan kudu amal niku kan jamak kok ngomongane dhewe loro karo muslim kabeh niku kan wis jamak pun jamak niku dipatekai wate pisan-pisan pindho-pindho. Kula nggih salut Bu jenengan lho bar ngesak budal mriki. Jenengan nggih kula patekai Bu salat mugi jamaah Al-Bajuri salat istiqomah. Tak dongakne Bu jenengan Bu estu billah billah. Lah piye jenengan lho bar ngesak iso budal bayang ngono bar ngesak wis kesel. Iso wayahe delok TV ora iso delok TV. Wayahe malam minggu dolan gak iso dolan. Panjenengan lho Bu keroyo-royo ngoten niku Bu. Sing tak jaluke panjenengan paham
wis kula seneng di ngamalne sareng-sareng. Kula nggih belajar ngamalne. Belajar ngaji, sok ngarep ngaji Mas. Sakjane Bu nggih, mulai kon ngaji bara ra iso ora budal. Lisan kula kasar, mungkin pripun. Kadang kula terus ngaji sing lucu. Kula kadang lucu mboten saged ngoten niku. Gus ngaji sing serius, mulai wacan serius nggih dereng saged. Mergo nyapa awake dhewe iki cara ngaji setiap menungso al insanu anwangun. Al insanu te menungso iku anwangun pernomor ciri khas itu beda-beda. Kon koyo kae gak iso, kon kowe gak iso. Ngoten niku. Lah dhewe kudu gawe ilmu syariat juga, ilmu hakikat juga. Oh ternyata bener demene Mas Arif Al-Bajuri. Setiap dai wong ngaji iku pancen lisane dhewe-dhewe, terus ciri khase nggih dhewe-dhewe ngoten. Subhanallah, alhamdulillah, sallallahu Muhammad. Nah, lah dhewe paham dai Bu ya. Dadi tukang ngaji kaya kula kena dani dai. Kena darani mantang alam lani belajar sira wanya alim bulan ulang sira penak Bu. Kita mboten usah perlu butuh kitab Ihya Ulumuddin atau Al-Qur'anul Karim atau Tafsirul Khalaq atau Jahirul Mani di mana kayak Syahadil Qadir jalin gak perlu Bu nyapa. Sing penting amar ma'ruf nahi mungkar. Amar perintah ma'rufun kebagusan Bu. Amar ma'ruf nahi mungkar. Nahi nyegah al mungkar sing kemungkar. Sing penting ade kata-kata niki ngejak apik sing elek tinggalan pun dados Bu. Lah kula saged ngoten niku ya mungkin ridhone Gusti Allah, ridhone wong tua kula, ridhone para guru. Ngoten niku. Mungkin ade cara maca kita malah ora paham nih. Ngoten niku. Dadi intine siji. Amar ma'ruf nahi mungkar. Ajak-ajak datang kebagusan lan ojo nglakoni sing dicegah karo Gusti Allah. Ki ngoten Pak Isan nggih. Penak. Walaupun wal hurufan sak huruf wis dadi Bu. Wal kalimatan dadi sak kalimat. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan iki nggih kula matur sembah nuwun kalih Pak Isan niku. Kula mboten ngerti Bu. Lak musala niku keramike rusak, wong jarang teng emper musala. Lah ketepaan Bu ya. Mas Arif iki lho enek daya Bu tengah 12. Pengemper pas nek wong melekan izin Gus nang ngemper mawon kula geret kan niku plosone paisan kula geret ternyata ada yang pecah anu enggak pecah sing loro mumbul ya Allah iki mumbul aku ora ngerti wis Pak Jisan iki pasangan paisan iki maksud gajah paisan aku njaluk tulung keramike anu mumbul amen benake oh iya Gus banuni anu paisan iku mugi Baisan dengan kesadarannya dirahmati Gusti Allah. Sebabun Baisan nggih. Terus niki teruse Bismillahirrahmanirrahim. Aduh setiap malam minggu tetap ganti judul, ada kedah ngamale semampu nih. Jangan sampai ada panggang golek ae ora dinga ngamalne. Terus lagi nganu Bu, berhubung kula setiap hari kan rada metu niki, dereng buka kitab. Iki Bismillahirrahmanirrahim kula karang niki. Bismillahirrahmanirrahim sing jeneng paham. Kula karang sing penting jeneng paham kabeh paham. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pripun Mas Arif Al-Bajuri ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane ngeten, Bu. Awwaladun sholihun yad'ulah. Awwaladun uti anak. Awwaladun uti anak sholihun yad'ulah putra putri ingkang saleh-salehah sing gelem ndongane wong tuane. Lah niku ade kedah sing Cik Joko niku lho kaya niki lho Pak Setiacan ali Joko Bu niki. Joko niki. Kira mbok guyon iki Joko iki. Kali Pak Ahmad itu Joko. Ya besar iki ya Joko iki to. Joko kondo-kondo iki to. Nggih amin ya. Wong itu iso guyu gitu. Wis akhire niku awwaladun sholihun yad'ulah. Awwaladun utahe putra sholihun yad'ulah ingkang saleh-salehah sing gelem ndongane wong tuane dhewe ade kedah nikahuha kudu rabi patris
Lah dhewe rabi kuwi malih ora ing potongan, gak putus. Jadi untuk mencapai adewe mendapatkan awaladun solihun yad'ulah ben gak ing potongan putus nikah. Bah iki Paris kedai kudu siap beli judul rabi. Pak Ahmad itu beli judul rabi. Mas Arif Al-Bajuri guys siap rabi. Pak Joko niku pun rabi pin kalih Bu niki subhanallah ni tukang tahlil bojone ya loro. Kuwi ya. Panggah Joko subhanallah. Kalih Pak Din moga cepet ndang oleh judul gitu. Ngoten Bu. Contone Bu nggih rasa ada-ada. Bapak kula, Pak kula jenenge Pak Towil, mak kula Sopiatin. Lah kan pun nikah to, iso menawa kan awaladun sholihun yad'ulah. Enek sing anake dadi pengusaha bebek telur, enek sing kaya Mbak Muni tani. Wis masku ahli nyang sawah, enek sing lunga nyang luar negeri. Lah kula nggih ngoten iki Bu, kerja kula enggak genah Bu kula. Sing penting kula anu setiap malam Minggu moga panggah cukup damel persiapan ngaos fisabi lillah ngoten iku. Dadi kula ya angel Bu lakon kula lho angel dibedhek gitu. Kerja ora keterampilan opo kula nggih jembleng Bu. Jenengan tangga kula ya Pak Isan. Cilian kula ya esuk yang semantenan sore manjing. Tamat tukang ledok, tukang truk pengusaha. Lah malilan mak blek dadi ngene lho kaya fotoku kaget Bu gitu. Masyaallah. Subhanallah. Ternyata Bu ya, kehidupan adewe sinata Gusti Allah tenang. Ternyata adewe ora iso ki angen-angen gak iso. Ngoten niku. Wis niki wau jenengan mugi paring paham pokoke hari niku ngendika Kanjeng Nabi. Qaulan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Awaladun sholihun yad'ulah adewe ben ora ing potongan putus kon nikah. Iki tugase si Joko si Judo dan oleh judul kanthi ridhone Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Jam piro Gus Joko? Tengah 9 setengah jam nyantai Bu, ajak guyon Bu sampean ben awet nom. Gus Arif ya ben awet nom encer gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Lillah ta'ala ya Allah. Wa qaular rasul lan ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Kanjeng Nabi iki dawuh ngendika ya kena penting aja matur. Kanjeng Nabi yo matur. Enten Bu, kula sering delok apa jenenge Bu? Radio lho. Ngaturaken Kanjeng Nabi, ature Kanjeng Nabi niku panggasul ada. Kanjeng Nabi ku rajane Nabi, Rasulullah utusane Gusti Allah kedhe-kedhe ngendika Rasulullah. Dawuh Rasulullah. Lah ngaturaken awake dhewe ikhlas. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Wa qaular rasulu sallallahu alaihi wasallam dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki lho Bu ngendika Nabi Bu. Amalud dunyaka ngamalo sira adunyaka ing ning donya sira. Ade ning donya kon ngamal Bu. Ngamali agawe lho Bu. Ade ning donya karo Kanjeng Nabi kon akmalu adunyaka kon ngamal nyambut gawe tung lakoni adunya ing pira-pira donyane awake dhewe. Ade kok nyambut gawe sing mempeng Bu. Ade kok nyambut gawe sing mempeng kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten niku kok nyambut gawe sing mempeng. Terusane piye? Ka'annaka tangisu abadan. Ka'annaka kaya adewe kuwi tangisu urip abadan ing dalam selawase. Sora Pak Arsi, wis aku arepe nyenel terus. Wis aku lek kursiku lancar tak kirim terus. Wis tak chat terus, poso aku mempeng. Dadi ade anu ngene Bu. Kon kerja seakan-akan ade urip selawase hingga aduwe cara wong donyane akeh. Omahku kudu tingkat. Mobilku kudu selawe.
Motor ku kudu 50. Ya kene ngoten Pak Ahmad itu ngoten. Bojone adewe ya sitok lah ya to. Cara Sri Banjur Nabi ya sepapat lah. Ora usah santai kira 9, 10, 12. Sita selawase. Dina ade sugih tenan, papan enggak apa-apa. Pokoke iso ngadil Paris. Mantap ora Paris? Amin. Ngoten niku. Ade kon kerja kaya-kaya urip selawase. Wis terusane wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu huda. Wa'mal lan lakono sira utawa nyambut gawe sira. Ngamal nyambut gawe, Bu. Dadi ngamal iku ternyata nyambut gawe nglakoni niku lho, Bu. Wa'mal lan ibadah ya kena, agawe ya kena. Dadi arep pinter-pintere pikiran ati, Bu. Wa'mal ternyata kon agawe kena, ngamal ya kena, nglakoni ya kena. Iki butuh kecerdasan ati dan otak, Bu. Ngoten niku. Li akhiratika kedue akhirat ae dhewe ade ngamal li akhiratika krana akhirat ae dhewe kaannaka kaya-kaya ade sesuk lho Bu tamu tuh meninggal huda sesuk ade mati wis jenenge iki Bu sing sakral Bu ade bengi kon salat malam kon ngaji Al-Qur'an kon wiridan kon dongane sing ali jariah musala kon dongane sing cekal bakale mae dhewe, dongane luhur ae dhewe, dongane guru-gurune awake dhewe. Ade jenenge ngamal, ade nglakoni, ade paisan iki ade nglakoni utawa ngamal utawa penggawe li akhiratika untuk akhirate ae dhewe. Karena ya Allah kaya-kaya aku sesuk tamu tuh goda, aku esuk mati ya Allah, nambah iman. Wis diakeh-akehne tenang. Ya Allah, hadir sapi Bu ya pancen mantep Bu. Dadi ngene Bu ya. Wong maca Al-Qur'an, wong maca kitab pahmati tok. Senajan kuwi kitabe hakikat, lak sing maca ahli syariat dadine ya syariat pahmati tok. Ketika sampeyan ahli hakikat, senajan sing maca itu kitab syariat dadi hakikat. Lah, Mas Arif Al-Bajuri aku teko, apa to jenenge hakikate? Tiang niku lak hakikat tauhid Bu. Lak maca Al-Qur'an Bu sampeyan tengeri. Kaya-kaya suarane enek nyawane. Enek nyawane Bu. Dadi mentiteni, kula kemlantang nglambe Bu itu sarengat Bu. Dadi ngoten niku tengerane. Aku semare nggih guru kula pondok tauhid niku. Karang napa wis diomongin Pak Darul niku pondok tauhid. Anu Gus Arif, pokoke ya kitab karena sing nyekel masya kitab hakikat lak sing maca syariat dadine syariat. Nah jane kitab syariat sing maca wong tauhid panggah dadi tauhid. Lah ciri khas tauhid piye, Bah? Ketika maos Al-Qur'an iki suarane iki kalame Gusti Allah nek nyawane, kok enek urip ngono lho. Cara maca kitab GU urip ngoten niku. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Sing penting ade ngenten. Ade nyambut gawe sing tenanan seakan-akan hidup selawase. Ya omah sing apik, mobil sing akeh Pak Ahmad. Wis ngoten niku langsung ya disedekoi pisan. Dadi nyambut gawe sing tenanan sak sugih-sugih, omah sing apik, mobil ya sing akeh, bojo ya sing ayu. Amin. Sama Ahmad sok oleh bojo ayu. Bojo yo sing ayu Pak Ahmad gitu. Sing sugih, anak yo saleh salehah. Wis bareng ngono, ya dhek kudu fasodakum minas sholihin, yo iki sedekah. Ade sedekah minas sholihina ben digolongane wong kang saleh-saleh kabeh. Baru nek genting ning cipta, aku tak salat malam, tak ndongane kabeh kuwi kabeh mang diwelas mahum, ade kabeh sesuk ade mati ben duwe sangu. Ya Allah, lillahi ta'ala mungkin sing kula aturaken ade iso memahami kanthi sekedhik minggu demi minggu jeneng hadir ngilangi repot, monggo yen iso ngamale sak mampunipun Bu. Dadi aja cara maca kitab sak kitab Bu ya, mungkin sing iso ngamale mek seprapate Bu. Lah kula lho Bu ibtidak teko Jumasani 9 tahun. Paling tak pahami lho go pirang kitab, liyane lho blas mboten paham Bu. Ini tetep kula sinau. Terus saat ini ngene Bu. Enten wong ahli duit Pak Tito.
enek wong ahli duit kuwi ibadah. Enek wong ahli duit iso ibadah paweh mobil nyangku wong. Wis ahli duit Paris. Wong sugih donya ternyata lagi ilmu ini penak bu. Aku ndek duit turah-turah, nyoh mobil peeng, duit peeng, jajan peeng, motor peeng. Sementing ra bojone duwene Paris. Bahaya iki ngoten niku. Nggih. Sing sawah ombo bu ya, sing hektaran bu, kula seperti ambak bu. Sawahku sing 4 hektar, sing 2 hektar garapen asile peeng. Yes. Akhirnya sing ahli ilmu matur dhateng Kanjeng Nabi. Ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kae penak iso sedekah nggih donya, nggih donya, nggih donya, nggih donya, nggih donya. Lah kula pripun duh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sahabatku, panggah iso wong ahli ilmu wa tasbihu, tasbihan iki lho Paris. Dadi apa? Sedekahun. Tasbihan sedekahun. Ya Allah, tasbih dadi sedekah. Wa tahlilan, ade tahlil Bu. Wong ngene dongane luhure dhewe la ilaha illallah. Sedekah dadi sedekah. Muni walhamdulillah dadi sedekah. Berarti wa kabirullah maca Gusti Allah, Gusti Allah, Gusti Allah, Allahu akbar, Allahu akbar dadi sedekah. Jadi panggah penak sing ahli ilmu. Jadi dhewe kabeh ini nganu Paris. Nalika pas dhewe lak dhuwit, lan ilmu penak. Ade tahlilan sedekah, maca Quran sedekah, ngaji sareng-sareng sedekah, sinau bareng sedekah, tasbihan sedekah, kan panggah penak. Inilah pentingnya suatu ilmu. Akhirnya ngeten Bu. Kula sederenge Bu, sederenge sinau bareng Bu, kula pun belajar Bu. Dadi salam ta'zim marang Abadiyah. Pondok Mantinan Maul Hikam. Jadi Abadiyah salat adab Bu. Di mata salam ta'zim, di mata Habib Syekh Romo Kiai Haji Muhammad Diyauddin Azam Jami Zubaidi Ngadul Kufur. Barokatullah ngoten niku. Barif Al-Bajuri pripun Bang? Sampeyan to lawis duwe bojo, kitabmu wacanen kano anak bojomu. Lah anak bojomu ora gelem, lah kowe wis duwe santri wacanen karo santrimu. Lah sampeyan rung duwe santri, kitabmu wacanen dhewe. Lah niki Bu. Dadi abe masyati kula. Lah dhewe wis ora aku tok ya kabeh. Ya Pak Aris Setia Channel, Pak Ahmad, Pak Ihsan, Pak Roji, Pak Manan, Bu Marong, Gus Joko kabeh. Tak sampean iso napa mawon, pian deres piyambak. Dadi lah sampean duwe anak bojo, bocah ngaji Quran semak-semak gak gelem. Yes. Jangan jamaah jenengan rung duwe jamaah, men maca dhewe niku. Akhire sampean istiqomah susi duwe jamaah dhewe ngoten niku. Ya Allah. Niki malih napa pripun Pak Aris niki? Mulai manut para jamaah jam 09.00 meneten Gus dereng nggih. Kurang 10 menit didamel niki didamel selawat utawi singiranipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Mugi wasilah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani waliullah singirana beliau ada kesiraman ngilmune Gusti Allah sing dititipne marang Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sageta mlebu uti mancing dumeneng manah kita sedaya ingkang simet hadir iki sedaya ya Allah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu dalagunipun bi rahmatika arhamar rahimin ya Allah insyaallah taala lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah. Niki mumpung enten para jamaah yang 40 muncul niki kula nganu Bu diapusi Ahmad itu Gus pas ngopi Gus langsung malam minggu teko awal arep qiraat niku dhewe gaya ngeri muga anu Bu dipate kae Bu. Terus mungkin wong 40 dungane wali sitok Bu iki. Mungkin Pak Matito minggu ngarep
nepati janjine tetep awal qiraat Pak Ahmad Itab bi rahmatika kama rahimin lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lan mugi-mugi para adik-adik ingkang saged hadir mugi kanthi duka panjenengan wong patang muncul iki padha karo dungane wali siji kung fayakun paring saged hadir dadi pejuang agama ilmune barokah dadi awaladun sholihnya tengullah ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin subhanahu ta'ala lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ingkang terakhir dumateng garwa-garwane ibu sing hadir. Bojone soleh-soleh lho. Jenengan ngaji dimulai itu. Subhanallah. Iki kula sakjane dongane para garwa-garwa panjenengan, panjenengan yang sampeyan kelasne garwane ngaji paring ana temen iman, Islam, ihsan, rezekine khathah halal barokah. Answala ridhone Gusti Allah sedaya ya Allah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Ibadallah rijalallah aghithuna li ajalina wa kunu awalan lillah asanah bi fadlillah wa ya Salatullah
Salatullah ala syafi salamullah bimuhyidin li khallisna minal balwa'i ya Allah maulaya sholli wa salim daiman abadan khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuh li kulli hawlin minal ahwali muqtaqimi ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Lillah ta'ala ya Allah ya Allah kanjeng Nabi Muhammad sahibi syafa'ah sahibul mizan ya Allah wa karamatillah sultan awliya syahadil qadir jailani wa karamatillah wali songo warahmah wali bijawa wal madura wal nusantara wa seluruh Indonesia yang berdekat sebut asmani berkat ini keramatullah wa karamatillah sikal bakal tanpa kau syahid huseno segala syahid huseno ya Allah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin ya Allah ya Allah salatan tatma'innu biha qalbi ya Allah wa tanfa'u biha ulumi ya Allah wa taqdi biha hawaiji ya Allah wa tarfa'u biha darajati ya Allah wa tahdi biha qawmi ya Allah wa tukhlisu biha qalbi ya Allah wa tulhimuni biha ulumal ladunni ya Allah wa tukrimuni biha bisa'adah wal karamati ma'a dzurriyyati wa tuthiru biha amwali suki sing noman ya Allah derajat ulama ya Allah wa tuthiru biha amwali ya Allah wa ashabi wa tilmidhi wa atba'i wa rizqani Allahumma ya Allah tamama nikmatika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika ya Allah wa sholli sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta ya Allah wa razaqta wa amanta wa ahyaita ila yaumi tusyaru fihi al-khalaiqu ajmin ya Allah ya Allah wali masyayikh ya Allah masyayikhina ya Allah wal ustadana ustadatina ya Allah dan sedaya bapak kabeh fil kubur ya Allah innama amruhu idza arada syai'an ay yakuna lahu kun fayakun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya Allah wa qina adzabannar ya Allah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ya Allah bisiri al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah lan rumiyin mugi-mugi adik kabeh tansah ngapura dosa-dosa niki kang Gusti Allah tansah paringono rezeki kang halal kang barokah ya Allah tansah ibadah makkah Madinah turah-turah kadal noto riwayah ya Allah paling putra putri yang soleh-solehah paling adipun hasan husnul khotimah ya Allah kabeh bisiri al-fatihah bismillahirrahmanirrahim
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Dumateng sedaya pirawuh mekaten kala wau daring ngasah jiwa ingkang sampun katuraken dening Gus Arif Al-Bajuri, mugi barokah manfaat maslahah fitini wa dunya wal akhirah. Kula minangka juru pranata adicara bepilih anggen kawula matur wonten cupet caweteng ukara kirangipun trapsila awit saking kudunging seserpan kirang tata titi teteh anggen kawula matur nyuwun agungipun pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, tampil lah. Sugeng kundur para ibu-ibu, pemolaran sing gak apa-apa kalih Mak Daharoti niku kesembahan nuwun lare-lare talit sing para bapak melihan rumiyin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.